warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima bi qadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Sebelum melanjutkan kajian kita, mari bersama-sama membaca doa ta'allum. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma ftah lana hikmataka wanshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran awali ya hasanal fi'ali ya qaimam bila zawali ya mubti'am bila misali. Walakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Allahumma fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Ini ada pertanyaan mengenai tasawuf. Pertanyaan pertama, di sekeliling saya tasawuf seringkali diidentifikasikan sebagai ilmu tua, ilmu untuk dipelajari oleh orang tua, karena ada anggapan ketika mempelajari tasawuf di masa muda cenderung membuat para pemuda malas untuk bekerja, tidak ada semangat untuk berinovasi karena berprinsip mengalir saja dan lain-lain. Bagaimana tanggapan jenengan mengenai hal tersebut? Mohon pencerahannya. Dari Yusman Fauzi. Tasawuf Kata-kata tasawuf itu sendiri kadang-kadang ya gimana ya, orang yang mengomentari belum tentu dia melakukan. Jadi ya memang repotan dewe ketika sebuah anggapan, oh, tasawuf itu ngene, itu kan anggapan. Seringkali orang yang demikian memang ya, nah, apa lah marani ya, anut grubyuk ya, anut grubyuk, delalah di dalam lingkup orang-orang tasawuf sendiri itu ada yang sungguh-sungguh, ada yang tidak sungguh-sungguh. Jadi ono sing pancen yo lah tasawuf ki tenanan, yo bener ono saluran ittiba Rasul melalui ittiba ulama, mengikuti para ulama, nirokno ulama, ulamanya nirokno gurune, gurune melok gurune, gurune melok gurune, sampai kepada Rasulullah. Kemudian ketika suatu tasawuf sebagai bentuk pelatihan diri sudah dikomentari, nah, itu juga banyak yang salah lagi. Jadi ketika perilaku latihan sudah dianggap hasil, nah, itu juga salah lagi. Jadi bagaimana ya, ketika suatu proses pelatihan sudah dikomentari sebagai sebuah keputusan, lalu dikomentari bahwa tasawuf nggarai malas kerja dan seterusnya. Ya maaf, sebenarnya bagaimana saya harus menguraikan ketika wis enek vonis dhisik ya ditakokno. Jadi piye, oh, nek ngaji tasawuf nggarai malas kerja ngono kuwi bener ta vonis ngono kuwi gitu. Artinya bahwa lah buktekno piye? Kok enek wong kok ngarani wong-wong tasawuf malas kerja, kuwi sajane tasawuf sisi endi ngono kuwi. Jadi yang muncul itu sesuatu yang salah, lalu salah itu didefinisikan untuk semua orang. Jadi sing siji ki enek wong kentir, sing siji ki enek wong gugu iwak, golek iwak. Kan padha kelelepe. Paham? Iki enek wong kelelep, mari ngono enek wong selulup, padha apa ora? Eh, wong kelelep ambek wong selulup iki padha apa ora? Ya ora padha. Lek wong selulup iku selulup, pancen niat selulup golek iwak ning jero kali kono. Tapi lek wong kelelep kuwi oleh apa gitu. Jadi ada memang sebagian orang itu yang mlebu tasawuf kaya wong kelelep, artinya tidak tahu tujuannya, tidak tahu, dan itu nanti ada pembahasan soal taklid buta bahasanya, melok-melok, melok-melok sing gak ono juntrunge, melok-melok sing gak enek apa jenenge, gak enek targete. Jadi ya melok sing ngono ku mau. Enek wong munggah bis, melok bis. Terus ning bis ngono leh apa ora roh deh. Terus bis iki arep teko ndi ora gelem takok, ora roh. Maka ya sudah barang tentu wis kleru kabeh. Terus mari medun kok bis dhek muni ngene. Wis ora penak numpak bis kuno ora apa-apa. Lah terus piye wong pancen? Ya itu seringkali ngomentari orang gagal dianggap hasil. Oh, hasilnya tasawuf itu kelelap. Nah, padahal hasilnya tasawuf kelelap, malah gak kerja, malah gak tau duit-duit, malah ngene wis kumel uripe ngono kuwi, itu menvonis sesuatu yang bisa jadi itu baru proses. Proses pelatihan, proses perjalanan sudah dikomentari gitu loh. Nah, akhirnya komentar itu begitu banyak. Ada semacam kesalahan sejarah juga, khususnya di tanah Jawa juga. Jadi tasawuf itu memang sebenarnya memperkuat mental ya. Jadi orang itu kalau sudah benar-benar memegang Allah, berpedoman pada Allah, orang itu menjadi orang tangguh sebenarnya. Susah ya ora bingung, bungah ora lali. Lah, itu dulu penjajah bingung ngadepi ngadepi wong Indonesia sing mayoritas sudah bertasawuf mergo melok wali-wali kuwi. Jadi pendidikannya para wali ning gone santri-santrine sing akhirnya jadi pondok pesantren kuwi itu sebenarnya kan motivasi-motivasi tasawuf. Apa-apa lillahi ta'ala. Kata-kata lillahi ta'ala itu kan wis bener-bener melekat. Sehingga orang yang punya prinsip tasawuf bertauhid seperti itu menjadi orang kuat. Nah, kuwi londo kuwalan gitu loh. Isih enom kok wis bertasawuf, wong ora duwe wedi. Diancam sapa ya ora wedi, diiming-iming sapa ya ora pengen. Pingine mung ridane Allah Subhanahu wa taala. Muga enek tuduhan wong tasawuf males kuwi sisih endi? Wong macule krana Allah, ge Allah kira tau sare ya macul ya terus, berarti semangat. Ora enek wong tasawuf males saja. Males piye lek wong lek mandore menungso iso males ya? Mandori menungso iso males ora? Nek sing mandori enek sregep, lek sing mandori gak enek nglopro, ngono ta? Iya. Tapi lek sing mandori Gusti Allah kok males, iku salah apa bener? Enek wong krasa dikontrol Allah, mosok pantes dadi wong males? Ya, Jam. Jadi sajane ya itu yang dituduhkan cah nom males kuwi mau ya cah nom sing menggunakan tasawuf untuk amping-amping ben ora diarani salah. Nyapa, Kang? Gak macul, Kang. Wiridan kok macul. Ngono kan terus jadi kleru neh ya. Itu kleru tapi dienggo vonis gitu. Prinsip yang keliru juga dianggap itu ajaran tasawuf gitu. Padahal tasawuf sendiri nggak mengajarkan seperti itu, enggak. Ora enek tasawuf kok dilarang macul, dilarang dagang, enggak. Sing gak oleh kuwi memanfaatkan macul untuk golek bondo, untuk golek kesenangan, memanfaatkan dagang untuk golek kekayaan, kesenangan duniawi, itu ya nggak boleh. Tapi kerungune wong akeh gak oleh golek donya, ngono to. Iya. Sing gak oleh ora kok gak boleh golek, dunia ini harus dimanfaatkan untuk akhirat. Seneng ya seneng, tapi aja seneng krana nafsu, seneng mergo anugerah Allah. Sajane kan ngono to asline cara ajaran. Tapi krungune wong kan aja seneng-seneng lho. Sapa ngomong aja seneng-seneng? Eh? Seneng itu diterima sebagai anugerah Allah, bukan sebagai sebuah cita-cita. Karena apa? Seneng yang bersifat nafsu itu sangat menjebak. Tapi lek seneng karena Allah itu namanya syukur, kan ngono tok aja. Apa gak oleh wong seneng? Ya oleh, tapi seneng sing piye lah itu. Lah, ini banyak orang salah paham juga. Lah, balik ning gone londo iku mau. Lalu supaya orang itu tidak bertasawuf, tidak berpedoman pada Allah, maka digenjotlah ya fitnah-fitnah bahwa delok ini kalau wong lek tasawuf ora tau nyekel duit. Itu lek wong gelem nyambut gawe tenanan kok oleh duit akeh. Terus dienggono pisan. Ngarep zakat lah ora duwe duit ya ora iso, arep kaji lah. Lah, mikire kan kuwalik to. Perintah zakat, perintah haji ku lek wis kuasa, lek ora kuasa kan ora diperintah, ngono to. Iya. Jadi padahal sajane ngono kuwi ya wis nek apa jenenge, sesuatu sing otomatis. Angger wong ku manut aturane Allah, ya mesti dicukupi karo Allah. Ya wis ngono ku dibuktekno to karo kiai-kiai sepuh biyen, karo wali-wali biyen. Artinya bahwa bekerja itu dilakukan dengan sungguh-sungguh, tapi bukan karena ingin mendapat uang lalu, itu yang tidak boleh. Uang menjadi motivasi itu nggak boleh. Motivasi itu ya Allah. Nah, kalau motivasinya Allah, orang enek. Wong tasawuf ora kerja itu ora enek aja. Ora enek. Terus dene kiai-kiai ora kerja kuwi kan ora diketok-ketok oleh kerja. Kiai-kiai yo kerja, kaya almarhum ya Sodik lek pesen, kiai ku lek duwe santri kudu duwe sawah. Maksud disewakno kon garap wong kudu duwe sawah. Mergo sawah kuwi tanduran. Ora enek cara nyambut gawe paling gampang kok coba wong tani kan gitu. Itu kan salah satu bentuk kerja juga. Tapi bahwa pekerjaan yang dilakukan jangan sampai apa mengganggu nilai akidahnya menuju Allah. Jadi kalau ada tuduhan itu hanya tuduhan aja. Ada anggapan itu tadi, karena ada anggapan, jenenge anggapannya sampean peduli apa toh? Sampean niku wareg dianggap lesu ngono dadi lesu ora? Kuwi bar mangan wareg, kemarin tak tuding, "Alah, lesu kowe paling." Ngono kuwi dadi lesu ora? Ya ora, wong anggapan niku aja dipikir. Wong lek mondok dianggap ngono wis ora duwe masa depan anu, kalau dianggap ae kok. Dianggap itu realitas apa enggak? Itu kan hanya anggapan saja. Jadi ada anggapan ketika mempelajari tasawuf di masa muda cenderung membuat para pemuda malas untuk bekerja. Cenderung aja kok mbok pikir. Dan wong bekerja itu ya ibadah, sholat itu ya ibadah. Justru tasawuf itu manajerial, memanage hidup. Kalau toh harus bekerja juga bekerja yang ibadah, bukan bekerja yang untuk nuruti nafsu. Mereka orang yang bekerja tok lho sing dikritik tasawuf kuwi. Salat itu ya dikritik tasawuf ngono. Apa terus gak usah salat? Sing salah kan ora salate, sing salah kan menggunakan salat untuk memamerkan diri, menggunakan sholat untuk melabeli diri bahwa saya orang baik. Itu yang nggak boleh. Sholat harus dilakukan karena perintah Allah, bekerja dilakukan karena perintah Allah. Sajane ngono kuwi. Jadi kalau saya diminta bagaimana tanggapan panjenengan, ya ora tak reken lapo. Nanggapi barang itu masuk pitakon sama ini rada wegah aku nanggapi Jadi ya sing ngono kuwi lah. Masih umpamane ngene. Enek wong disuguhi teh terus dianggap uyuh jaran. Napa itu berubah dadi uyuh jaran? Mari ngono diombe, mari ngono sing delok tok sale ndek. Delok tok. Mergo wis kadung kena anggapan iku mau, lah uyuh jaran diombe. Wong anggapane kok dipikir nyapa. Jadi kasarannya omong, cobalah saya pakai logika sampean. Motivasi untuk berinovasi. Ilmu tentang inovasi itu sing ngeki ilham sapa? Wong kok duwe-duwe, wah, mathuke dingenekno, mathuke dingenekno. Iku sing nuntun sapa? Ya pakai Gusti Allah to. Lah nek gudange tuntunan ning Allah kok terus wong pengen petuk Allah, pengen akrab Allah kok mbok anggap salah, itu lho salah sisi endi? Jadi apa teh mengalir saja itu salah. Dari aliran-aliran kecil loh, ya mesti salah. Mengalir kok mengalir nganggo nafsu ya mesti salah. Nek mengalir karena perintah Allah, mengalir alirannya besar sekali. Iya. Wong alirannya Allah kan besar sekali. Jadi sebenarnya walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana kan janjinya Allah. Kalau kamu sungguh-sungguh di dalam menjalani apa yang diaturkan Allah, diperintahkan Allah, disediakan Allah, maka Allah pasti akan menunjukkan jalan. Subul, tidak hanya satu jalan, banyak jalan, itulah inovasi. Jadi sajane ya maaf lah kalau orang itu lalu cenderung untuk melakukan sesuatu karena komentar dan anggapan, itu namanya taklid itu. Taklid umumnya wong. Lah mongko umumnya wong kuwi ngalor ngidul. Sampeyan manut tok umume wong, omongane wong mbok nut, anggapane wong mbok nut. Bingung ya kaya kok ceritane kok. Enek wong numpak khimar ya, sing wong loro karo anake kok wis bingung dhewe mergo delok komentare wong. Jadi enek khimar tumpake wong loro dikomentari wong, wong ora mesakne karo khimare. Khimar cilik tumpake wong loro ngono. Terus akhirnya medun wong loro dituntut ngono. Diaru-aru neh, goblok men duwe khimar ora ditumpaki. Oh, harus ditumpaki bapak, anake kon nuntun. Wis komentar nek bapak kok ora welas mbek anake. Wis akhire anake sing dikon numpak. Oh, anak ora diuruki tata krama bapak. Terus akhirnya malah dipikul khimare. Iya, ngono kuwi. Mulane melangkah itu jangan karena komentar orang, jangan karena anggapan orang. Jadi ya wis, ayo, yuk lakukan apa saja yang diperintah Allah. Jadi intinya tasawuf itu adalah latihan proses memproses diri agar bisa mengikuti sunnah Rasul. Itu intinya tasawuf. Jadi bagaimana kamu bisa mengikuti sunnah Rasul? Karena mengikuti sunnah Rasul itu pilihannya banyak juga, terlalu luas. Rasulullah itu memberi peluang itu luas sekali. Makanya lalu diajarkan para sahabat. Nah, sahabat itu juga banyak. Maka jaminan dari Rasulullah, salah satu saja kamu ikuti, maka kamu akan sampai pada hidayah. Melo Abu Bakar yo iso, melo Umar yo iso, melo Bilal yo iso, melo Hudzaifah yo iso, melo Abu Hurairah yo iso. Jadi, nah, mosok arep mbok tiru kabeh ora mungkin. Ngono, sing sahabat kaya Abu Hurairah melarat, mondok ning Kanjeng Nabi, ra duwe gawean. Sahabat sing kaya Utsman bin Affan saudagar kaya. Kedua-duanya kan bisa mengikuti Rasulullah. Iya, Pak. Tapi penyakit wong sugih ana dhewe, penyakit wong melarat ana dhewe. Lah, itulah yang diurusi tasawuf. Penyakit wong inovasi ana dhewe, penyakit wong males ana dhewe. Kedua-duanya diurusi. Sing males ya disalahne karo tasawuf, mergo ora gelem memanfaatkan peluangnya Allah. Sing sugih tapi medhit ya dilokne karo tasawuf, mergo dititipi anugerah Allah kok ora didum-dumne. Lah, mongko kadung wong akeh duwe anggapan, lah wong akeh meneh. Duwe anggapan nek nyambut gawe kakehan sedekah ki malah melarat. Ya kan yo anggapan wae. Anggite lek wis ora sedekah medhit ngono terus dadi sugih, wong sing medhit melarat ya pirang-pirang. Dadi wis medhit ora loman, melarat pisan. Tiwas ora tau wewe. Mulane piye ya, kadang-kadang yes, kalau kita mengikuti apa kata orang, maka orang itu akan beda-beda juga. Sama nanti bingung lagi. Makanya kembalilah berpedoman kepada Allah. Lah, berpedoman pada Allah itu yang paling mudah ya mengikuti para ulama kok. Jaminane Kanjeng Nabi ngono, ittabi'ul ulama fa innahum surujud dunya masabihul akhirah. Ikuti para ulama karena ulama itu menjadi penerang dunia dan menjadi mataharinya akhirat. Ngono. Nah, itu jawaban sederhananya seperti itu. Ya, monggo kalau memang sampean cenderung menginginkan diri ini sesuai dengan banyak orang, ya sama akan bingung dengan banyak orang tadi itu. Tapi kalau sampean mengikuti Allah, Allah itu satu. Nek kowe melok wong, wong ki akeh. Wong akeh mbok elok ya mesti bingung. Tapi nek kowe melok Allah, Allah itu jelas apa? La ilaha illallah. Tidak ada Tuhan selain Allah. Angger dudu Allah ora usah dieloki ngono ya. Ora usah dienggo pedoman. Angger dudu Allah ora usah dienggo melok. Kiai pun dalam rangka karena Allah yang merintah. Karena mengikuti Allah. Ya, jadi yang merintah ulama, ulama bukan sebagai penentu, pemberi, tapi ulama sebagai penyuguh. Ngerti penyuguh? Ngelmu ya ngelmune Allah, hidayah hidayah Allah. Ulama wis sekedar suguh-suguh lah, terserah sampean wis disuguhi dienggo apa ora. Disuguhi mbok ora terserah kowe kan. Tugasnya ulama wis nyuguh-nyuguh, nama antal balagh. Tugasnya ulama mek apa? Nyuguh-nyuguh tok. Sing disuguhi gelem ya alhamdulillah, ora gelem ya bejane wong kuwi. Jadi nah, delalah memang di dalam banyak lingkungan, khususnya lingkungan tasawuf itu sendiri, juga banyak yang perlu dibenahi juga, dan itu ulama-ulama gak diem gitu loh. Jadi di dalam lingkungan tasawuf sendiri juga banyak orang yang etok-etok bertasawuf dan sebagainya, dan itu juga masalah juga gitu loh. Jadi ora kok wis jaminan agar melok tasawuf mesti beres ya. Engko tasawuf sendiri juga bisa digunakan untuk tipu-tipu. Macak tasawuf ben diarani wong ngetop, ngono kan ya iso ae. Jadi Jadi sajane dhek itu mau apik ning kota, tapi dia buka warung ning desa, macak melarat, macak dukun apa-apane kloso tradisional ben ketok mandine ngono. Padahal kok lek metu teko kono dhek wis ngetok, alah, iku wis sandiwara tok akhirnya. Jadi soal tanggapan, saya tidak menanggapinya. Saya hanya berusaha untuk mengamalkan apa yang saya tahu berdasarkan ajaran guru-guru saya dan saya mengikuti, menjalani apa yang dituntunkan oleh guru saya. Bukan berarti selain saya jelek, enggak, tetapi memang saya sedang berada dalam pasukan. Pasukan itu komandan, aku melok komandanku. Komandanku ngomong tiarap, ya aku manut tiarap. Tapi saya yakin bahwa komandan gak goblok. Ngono tok. Aku yakin lek kiai guruku kuwi duwe silsilah keguruan teko Rasulullah, maka kalau saya ikut guru saya berarti saya juga ikut Rasulullah. Tapi lah aku muni aku muridnya Rasulullah, keduwuren. Wong aku ora tau menangi Rasulullah. Ya, sudah. Ini sebenarnya masih ada hubungannya dengan makalah apa? Soal yang kedua. Manut itu apa sama dengan taklid? Taklid itu niru. Oh, niru. Nek manut kuwi ikut. Ikut di sini ada unsur taat. Jadi apa, ittiba, qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Jadi yang boleh ittiba, fattabi'u, faman tabi'ani fa innahu minni. Siapa yang memang mirip ya antara niru karo ikut itu memang ya, sangat-sangat perbedaannya sangat tipis sekali. Nek ayat iki faman tabi'ani fa innahu minni. Barang siapa yang ikut meniru saya, meniru dalam arti berperilaku, dawuh Kanjeng Nabi, dawuh Gusti Allah dengan kanjeng atit anit tabi millata Ibrahim, mengikuti milahnya Ibrahim, nah, agamanya Ibrahim itu namanya juga mengikuti, ittiba. Ittiba kuwi kono ning ngarep, kene ning mburi. Ittiba kaya wong jamaah ning mburine, mengikuti dari belakang, mengikuti ngetut mbureni, mengikuti. Tapi lek taklid kuwi apa ya, mek kaya ya ngikuti, tapi sing model piye, taklid kuwi niru sing ora roh karepe. Berarti biasanya taklid biasanya ditambahi dengan istilah taklid buta. Taklid buta sing ora iso nyaring iki engko enek manfaate apa ora ngono, gak iso nyaring deh. Paham ya? Piye nek arane? Ngoceh. Ngerti ini kena bab omongan ngoceh, lek bab laku apa? Enek wong keplok, mara melok keplok ngono ya, tapi gak harus dikeploki apa niku iku taklid. Akeh to model ngono kuwi. Jane dhek karo sing pengajian kuwi kiyaine muni apa dhek karo. Tapi basa ngarep keplok, mburi melok. Iki jane sing dikeploki apa ora? Nah, nek ittiba iki ngene jelas, kula ajeng teng Surabaya. Nah, wis padha, wis tujuane padha. Aku ya ning Surabaya, nggih pun kula nderek jenengan, iku jenenge ittiba. Ya. Kula niki pengen diridani Allah, ya, heeh. Aku ya arep golek ridane Allah. Lah, arep golek ridane Allah melok aku. Lah, iki Kanjeng Nabi dawuh ngono. Terus akhirnya Kanjeng Nabi memberi peluang ittabiul ulama. Manut para ulama fa innahum surungun kan. Jadi taklid itu boleh disebut taklid itu mesti buta, nggak tahu tujuannya. Nggak tahu tujuannya. Entah salah atau benar, dia nggak pernah ngoreksi salah benernya. Tapi kalau ittiba itu sudah tahu yang bener, tujuannya arep ning gone Allah, wis bener padha mergo iman. Lalu dia mengikuti proses yang dituntun oleh yang diikuti itu namanya ittiba. Jadi di dalam hal beriman itu ada ittiba, ada apa, ada taklid. Yang tidak boleh itu yang taklid. Karena taklid itu bukan melihat kebenarannya, tapi melihat orangnya. Jadi piye ya? Nek ittiba kuwi manut komandone, komandan, dan tujuannya jelas. Tapi nek taklid kuwi ora nek komando, moro-moro kowe melu ngono tok ae. Piye? Ya piye taklid? Ya wis ngono kuwi lah, kaya dene wong nyembah berhala kan taklid aja. Taklid aja, mergo bapakku biyen yo ngono, mbahku biyen ngono, nyatane do nglakoni kabeh, dadi akhirnya dadi taklid. Nah, di dalam hal ini maka perlu terus-menerus ada yang namanya kajian, yang namanya berilmu. Nah, mungkin awalnya taklid, tapi lama-kelamaan kalau dia sregep ngaji, tahu arusnya, tahu alurnya. Sehingga bahayanya tersesat. Sebenarnya orang taklid itu kan cenderung tersesat. Cenderung apa? Apalagi kalau yang ditakliti juga tidak jelas. Lah, apa ngono gak jelas. "Ayo melok aku." "Ning ndi?" "Wis, pokoke melok." Ngono tok iku taklid. Tapi lek, "Kowe arep ning ndi, Kang?" "Aku arep anu ae, arep ning nggone Pak Bupati." "Ya wis, aku melu sampean wis, aku urung roh Pak Bupati." Lah, itu baru namanya ikut. Paham ya? Jadi sudah ada kesamaan kebenaran persepsi, maka dia mengikuti alur kebenarannya, itu namanya ittiba. Tapi lek mbuh bener mbuh salah ora dikoreksi dan dia memang tidak mau koreksi, maka itu namanya taklid. "Ayo melok aku, Kang." "Ning ndi?" "Wis, pokoke melok ae." "Ya wis, pokok melok ae, ya wis." Berarti kan nggak jelas. Nah, itu makanya sangat beda antara taklid karo ittiba. Jadi kemudian kalau ditanya siapa yang boleh bertaklid, yang boleh bertaklid ya orang yang tidak punya kemampuan untuk mencari jalan sendiri. Nun jauh ya, kayak Imam Imam Bukhari, saya ini contoh imam saja. Imam Bukhari ku kurang pinter piye? Dia iki ahli hadis. Tapi yang dalam beribadah, beliau mengikuti Imam Syafi'i. Ya. Apa berarti Imam Bukhari goblok? Enggak, karena apa? Karena beliau tahu juga bahwa Imam Syafi'i itu cocok karo hadis yang diketahui Imam Bukhari juga kan gitu. Paham ya? Jadi justru ilmu hadisnya itu memperkuat perilaku taklid kepada, maka itu sebenarnya diarani taklid itu secara kena itu jenenge ittiba. Nah, ittiba. Jadi ittiba kuwi madakno perilaku. Tujuannya wis padha, terus perilakunya dipadakno. Ya walaupun dia tahu juga sajane ning Surabaya iki liwat Mojokerto ya kena, liwat Babat ngetan Gresik ya kena, ngono ta. Liwat kidul engko ke Mojokerto nyimpang Mojosari turun Japanan ngalor Surabaya ya kena, ngono ta. Tetapi krana aku wis melok rombongan bis sing Sulurasan Mojokerto Surabaya, wis gak apa-apa. Tapi ora nyalahno sing kono-kono. Jadi siapa yang boleh bertaklid? Yang boleh bertaklid adalah orang yang tidak punya kemampuan untuk memilih jalan sendiri. Itu. Nah, kalau dia bisa milih sendiri, kok tetap taklid, maka itu sebenarnya bukan taklid karena kesamaan persepsinya. Ngono lho. Dadi wong padha ora mesti lek katut lho. Aku arep ning Jombang, sampe arep ning Jombang, terus mari ngono goncengan karo aku. Apa berarti sampean niku katut aku, wong ora kowe dhewe tujuan dhewe? Jadi orang itu kalau sudah tahu tauhid, semuanya menuju Allah, terus melok kiai, itu sajane ora taklid. Cuma ketepaan kiai ini ya padha, santrine itu tujuan sing padha kan gitu. Nah, maka sebenarnya taklid itu mengikuti seseorang tanpa mau mengoreksi, tanpa ada pertimbangan kebenaran. Wis, pokoknya melok karena orangnya, bukan karena kebenaran yang ditujunya. Wes. Sing nomor 3, pertanyaan nomor 3, mbane kok makili bocah Kiai Mojo iki. "Mohon tip membangun rumah tangga bahagia ala tasawuf." Waduh, dari pemuda desa. Sebenarnya ya orang urusan rumah tangga tok gitu. Jadi sejak awal salah satu bagaimana berumah tangga itu sejak awal niatnya kudu ditata. Nganggo hadis yang terkenal dari Kanjeng Nabi, "Man nakaha lillah au ankaha lillah." Barang siapa menikah karena Allah utawa wong tua menikahkan anak karena Allah. Jadi "man nakaha lillah au ankaha lillah istahaqqa wilayat Allah." Maka orang itu pasti mendapatkan bagian wilayah dari Allah. Apa wilayah itu? Wilayah itu bisa bermakna disayang, wilayah itu bisa bermakna diurus. Waliyul amri itu sing ngurusi perkara. Istahaqqa wilayat Allah, wong kuwi mesti diurusi Gusti Allah. Mergo janjine Allah paling ngono, iyakunu fuqaraa yughnihimullah. Wong sing abet-abet budak-budak. Jadi wa angkihul ayama piye kok? Fankihu ma balakum minan nisa'i masna wa tsula wa ruba' ya. Surat An-Nur ayat 32, wa angkihul ayama minkum wasolihina min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara ayunihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim. Wa angkihu lan padha nikahno sira kabeh lan padha nikahno sira kabeh al ayama ing pira-pira wong wedok-wedok imak kuwi. Ayama jamak teko amatun apa mingkum wasolihina min ibadikum lan bocah sing apik saka kawula sira kabeh wa imaikum. Senajan kuwi gampangane ra duwe apa-apa, ada jaminan iyakunu fuqara ayunihimullahu min fadli. Kalau mereka memang fakir, maka yang akan membuat kaya itu Allah dari anugerahnya. Wallahu wasi'un alim. Jadi itu memang seperti itu. Nawaitune nikah itu ojo krono ingin memuaskan nafsu. Memang itu berat. Artinya berat di sini nimbrungi nafsu kaya-kaya ora iso dielak. Tapi cek ngono lah harus dilatih untuk terus niat yang benar. Jadi menakahalillah au angkahalillah faqad istahaqqa wilayat Allah. Barang siapa yang nikah karena Allah atau menikahkan anak karena Allah, maka dia dijamin istahaqqa wilayat Allah. Itu ya sudah barang tentu apa wa ashiruhunna bil ma'ruf. Itu perintah Allah, mempergauli istri, mempergauli suami itu dengan cara yang ma'ruf. Ma'ruf itu, nah ini bahas soal ma'ruf. Ma'ruf itu kebaikan yang bisa diketahui oleh semua orang. Maksudnya ora usah ngenteni diduduhne agama lah iku diarani apik. Ya, iku ma'ruf. Ma'ruf mulane diarani kinaweruhan baguse. Kabeh wong ngarani apik, mbok ku wong kafir mbok ora kafir, ngono iku ngarani apik. Iku jenenge ma'ruf. Kaya upamane enek wong repot mbok tulungi. Ngono kuwi sing ngarani apik sapa? Ya angger wong ngarani apik ya kowe. Ya wong kafir lah ya ngarani apik, maling lah lho ngarani apik. Wong repot mbok tulungi kuwi kabeh ngarani apik. Iku jenenge ma'ruf. Beda lek hak karo batil. Nek hak karo batil itu harus cocok dengan aturan Allah, itu namanya hak. Lek gak cocok dengan aturan Allah namanya batil. Jadi angger barang hak mesti ma'ruf. Nah, jadi endi ya, angger barang ma'ruf, angger barang hak mesti ma'ruf. Tapi ma'ruf ki urung iso, urung kabeh mlebu ning hak. Ma'ruf. Jadi وعاشروهن بالمعروف, pergauli suami istrimu itu, apa, istri-istrimu itu dengan ma'ruf. Ma'ruf itu apa? Yang semua orang tahu kalau itu apik. Mungkar itu yang mungkar itu segala hal yang semua orang nggak seneng. Itu namanya mungkar. Nah, nek hak karo batil itu mesti dari tuntunan Allah. Dan semua yang hak mesti ma'ruf. Mesti ma'ruf. Walaupun mungkin orang kadang-kadang salah paham bahwa itu tidak hak, apa, tidak ma'ruf. Mergo dhek nganggo nafsu, nganggo kesenengan. Mulane عسى أن تكرهوا شيئا فهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا فهو شر لكم. Karena itu pakai dasar seneng dan benci yang cenderung itu karena nafsu. Nah, sudah. Kemudian yang pertama tadi niat ya, yang kedua mensikapinya, apapun yang kau lakukan untuk suamimu atau istrimu jangan karena takut kepada dia. Jadi kowe ngekei blonjonan nggone bojo, kowe aja wae lah tak kei, lah ora tak kei blonjo pure engko. Ngono iku berarti kowe wedi kehilangan kepentingan. Tapi iki lek ora tak kei blonjo aku diseneni Gusti Allah. Ngono, ora kok wah lek ora tak kei blonjo, ah rugi aku. Iki tak keloni emoh. Lah iku jenenge ngekei blonjo niate krana nggo nyenengno bojo, dalam arti wedi lek ora oleh apa-apa teko bojone. Maka naudzubillah, memberi nafkah model begitu itu naudzubillah sama seperti memperlakukan istri seperti PKL, apa, seperti apa, PSK ya, pekerja seks komersial, padha karo mbok anggap bojomu iki kaya lonte. Nah, semoga lek nek wong wedok geleme manut nek dikei duit, itu berarti ya memperlakukan dirinya seperti lonte. Mulane ya wah iki engko lek ora tak ladeni bojoku ngono. Lah ora tak masakno, wah bojoku pure ora gelem ngekei blonjo iki kok. Itu juga manute ora karena Allah, manute karena wedi bojone. Maka itulah ujian berat. Nikah itu sebenarnya ujian berat. Karena di situ itu ada peluang-peluang untuk menggok. Mongko perintah dikongkon krana Gusti Allah. Jadi wong wedok kuwi lek umbah-umbah apa-apa ya kudu niat nglakoni perintah Allah. Kok sing ganjar Gusti Allah gitu loh. Jadi jangan menyandarkan sebuah perilaku baik kepada si istri atau kepada suami karena kepentingan nafsu. Nah, itu yang harus dilatih juga, harus dijaga juga. Mergo lek gelem, maka semua itu menjadi sesuatu yang sangat-sangat indah. Karena itu anugerah Allah, bukan indah karena menyenangkan, tapi indah karena karomah dari Allah. Karena karomah dari Allah. Jadi sampai Kanjeng Nabi nggambarno barang siapa apa mencium istrinya atau istri mencium suaminya karena menyadari itu nikmat Allah, Maka ganjarannya padha karo ngambung Hajar Aswad. Oh, lah kan daripada adoh-adoh nang Mekah, ning omah ae kan. Tapi lek tujuannya golek ganjaran. Tapi lek tujuannya untuk pemuasan nafsu ya akhirnya itu hanya menjadi pelaku-pelaku pemuas nafsu gitu. Tapi bukan berarti jelek loh ya. Ya wis apik wong halal. Malah lek kowe ora rono tumibane ning gone haram. Lah, itu justru dosa kan gitu. Maka niat lagi di dalam melakukan nikah itu karena menggunakan apa, penjagaan diri yang disediakan oleh Allah. Jadi perempuan-perempuan halal itu minangka pager sing disediakan Allah agar kita tidak terjebak di dalam kesalahan berdosa yang lebih panjang lagi. Mulane diarani manusia laki perempuan itu libas. Ning Al-Qur'an tuntunannya jelas, hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Wanita-wanita itu adalah pakaian untuk kalian dan kalian adalah pakaian untuk mereka. Apa pakaian itu? Pakaian itu bisa bermakna perhiasan, mempercantik. Wong lek gak nganggo klambi kan yo elek banget. Nganggo klambi maka ada unsur perhiasan, keindahan. Jadi kebanggaan juga. Wong nganggo klambi kan bangga. Klambine nganggo klambi kerajaan kan bangga. Jadi wanita itu kebanggaan laki-laki, laki-laki kebanggaan wanita.